Bagyo Mulya saben Biswaran Agung sliramu lenggah ing sisihku putriku ngadhep ing pengarepanku. Mari Patih, Cih, kula paring dawuh. lirik karo aku ya. Ah, boten. Ampun kuwat. Ya jenengan niku enten kemawon cemburu, Pak. Kok dilirik nggih mboten kalong mawon nggih. Guyon, Bu. Alah jenengan niku. Ngene lho, Teh. Cih, kados Lan kabeh prajurit. Biyen kula Bojonegoro tentrem. Nanging kalenggan iki timbul perang. Timbuling perang ora perkara ngrebut kawibawan ing Bojonegoro ora. Saben timbul perang sing jalari putriku Nini Ambarawati. Saben ana raja penglamar ditampe gelo perang ngono to. menika leres. Mongko jeneng perang korbane ora mung bondo donya, jiwa sing tanpa wilangan. Saka iki lungguh santara ya. Nggih, sampun. Nini Ambarawati. Dawa katimbalan kula Kanjeng. Sliramu wis midhangetake. Rama kuwi enggal kepengin ngomong putu. Bumu kepengin diompo liwayah. Sliramu kuwi wis nyancing jagating bebrayan. Lho yen saben ana bupati nglamar kok tampik. Rama sumelang yen kowe kuwi dirasani. Kae lho putrane Ngedipati Bojonegoro Darma Wasesa. Kuwi dinakwa ora kaya mamah prawan kasep. Mula Rama mundhut, aja nganti ngisin-ngisini Rama lan Ibu. Yen ana penglamar enggal tampa, kowe ben enggal duweni putra. Parang matur ngayu lepat nuwun pangapunten dalang. Iya, iya. Rom. Caket. Iya. Bebrayan menika boten kagem setunggal tarik. Bener. Menawi saged bebrayan menika kangge selaminipun bisa. Iya, ya. Bebilih mangke klintu anggenipun kula milih piyai kakung. Sisip sempiripun bakal bubar wonten satengahing bebrayan. Ono. Sinten ingkang badhe ringsem lagi panjenengan to Rom. Bener, Dur. Sing kakung. Sing Pemenang Jukono. lagi Nggih. pilih mangke wonten piyai kakung ingkang sampun wonten ingkang ana dening marang kula. Ya. Senajan piyai kakung menika Wong desa Sasa. desa nggih kula badhe nampi. Senajan mung kene cilik bali kowe tresna kok apa? Menika leres. Tenan lho, Bro. Aja kapusi lho. Kula boten Marem Bu. Panjenengan ampun kados ngaten ingkang sareh. Lah menika pun pas lan aturing putra. Jodoh menika lak tibane pesti. Boten saged dipun sunan, boten saged dipun selai. Jodone wong desa nggih boten napa-napa. Putra pun tresna. Jeblis lan siramu. Biyen akeh wong lamar kok tampil. Nggih. Lho dilalah entuk wong baguse kaya ngene kok tampa. Lah bagus. Ana tamu dek. Kula ingkang salam. Nanging nembe sepisan menika kula ngertos dumateng panjenengan minggah wonten ing Bedhapi Agung Bojonegoro menika badhe ngersakaken menapa lan saking pundi asmanipun sinten? Sana. Ayu teh, jebul ayu tenan. Jinan iki kula tangerti. Pripun rak niki? Asmanipun sinten, wingking saking pundi, badhe wonten wigatos menapa? Kados ngaten. Nggih. Nuwun sewu Gusti Patih. Nggih.
boten kok ateges kula tampuk. Jalaran menapa? Sowanipun kula wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Kula boten paring kecala langkung rumiyin. Malah kaporo. Kula sampun kumawantun miyak sagung sentanane praja ingkang sampun sowan wonten nesa Kanjeng Adipati wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Dados napa? Jalaran menapa? Wonten ing Kadipaten kula menika nembe geger. Gegeripun Geger nipun dipun tuwakaken putri ingkang nami Ambarawati. kaleresan sangat wonten ing Bojonegoro menika wonten putri ingkang asma Ambarawati. Leres. Nanging kula mboten pitados. Nanging sedaya menika kula badhe mbuktekaken leres lan mbotenipun. Menapa leres? Kanjeng Adipati Bojonegoro menika nggadahi putra putri ingkang nami Ambarawati. Kersanipun Wibana monggo matur piyambak. Jenengan niku satunggalipun pengayoman. Menika leres. Paring asma sinten? Lono Baskara Saking pundi? Segara Mulya. Kadipaten Segara Mulya kawula geger. Terus Dungundangke ayune Ambarawati. menika leres. Nanging jenengan kirang pitados dereng buktekaken. Nggih. Karo munggahan pendopo ing Jonegoro buktekaken. Menika leres. Estu dereng pirsa anak kula. Babar pisan kula dereng pirsa. Ambarawati putra kula menika namung setunggal. Menika ingkang putri Iya ya. Ambarawati. Terus Jangan. Sampun pamit dan niku kula. Dipati malah ngeden-ngedanke putriku. Putriku ayu tanpa cacat. Yo kene ngeden-ngedanke. Piye? Tegesipun ingkang putri edan menika boten karana gerah salotonen. Nanging ingkang putri menika ayunipun boten kados menungso. Manatan saya ndoro. Lah wong putraku kaya ngono ora kaya menungsa iki rumangsa nggonmu nyawang ki nganggo apa coba? Nyuwun sewu. Ayune ngene lho ta menungso. Oleh ku gawe tak nik-nik. Iya iya. Anggen kula matur mas pletoten nggih. Pripun? Tegesipun ingkang putra boten kados menungso. Nanging ayunipun kados widodari kang ijo anteng. Oh, benar Bu. Ngantos tratapan poramane. Ayune ra kaya menungso nang widodari. Tegese ayune ngungkuli menungso. Nggih nggih leres-leres. Coba. Lah bener ta, Nduk? Kowe dialebono Adipati. Karep apa, Mandra? Nggih, menawi dipun keparengaken kula badhe nyandra ingkang putra. Monggo tumangga. Dipun keparengaken. Nggih, Nggih, dawuh Pati Balar kaca. yen tak candra saka mburi. Nggih, Rek maneh nyemak ngembang bako. kembang bako, nggih. Kulite kuning nyemu giring. Nemu giring. Kuwi yen tak candra saka mburi teh. Saka mburi menawi saka kangajeng. Saka ngarep. Nggih, Larapane Nila Cendani. dilo cendani. Alise nyelirit Ngelirit mlengkung. lengko. Nggih. Mripate kocak lindri-lindri. Lindri-lindri, nggih, nggih. Irunge bangir. Eseme ngujiwat. Jiwat Kuwi durung teh. burung. Durung. Nah, terus maju. Susune. Lho, Lho. Nyandra mangan saya kurang ajar mudun-mudun tekan susu. Jenengan iku Dipati. Sampeyan iku Dipati niku mbiyen sekolah napa mboten? Nggih, nggih, nggih. Ngertos basane napa mboten? Teh, dawuh bosone susu kuwi apa? bahasane susu payu do. Lah, payudaranipun montok. Payudarane niku montok. Pancen niku payudarane montok kaya mati. Penjara cak-cak lho. Nek dipesani para kaula kok cak-cak kok sini-sini. Iki pancen anak kula. Pripun? Menawi leres kula badhe pamer kalih ingkang putra.
dipun tepungaken nami kula Klono Baskara saking Kadipaten Segara Mulya. Kula tesih Joko dereng kagungan garwa wiyar jajahan kula sowan kula wonten ngersa paduka badhe nderek nglamar ingkang putra napa badhe dipun tampa. Boten. Panjenengan menika kados. Kene ora ditampa sampani bongkok. Sampun ampun anak kalih kula. Lamar. Terus Nini ampun. Jauh katimbalan kula. Jeneng aku wong tuwa ora meksa anak. Engko nek tak tampa ya nek sliramu sago. Nek tak penggak sliramu wis tresna. Mula demen cecolan gamblang. Sliramu atur pawangsulan ya. Kula piyambak. Yo bini ora kowe. Wong sing dilamar ki sliramu mosok ibu sing wani pawangsulan no. Ayo kowe nggonmu paring pawangsulan. Dijumbuhke marang rasamu ya no ya. Aja nganti ngujiwani ya. Dipun tapas ta wong. Sampun, Pak. minyak teh minyak. Cek to. Oh, Dan pun sampun. wampune Bu, wangine Bu. Nyuwun sewu. Piye sayang? Ah, apa? Apa? Kepiye sayang? Lo calon garwa. Calon garwa. Acang. Parengan mak asma sinten. Menawi dipeparengaken kula badhe tetanggan kalian. Ampun dipikir. Alon-alon kok. Tangan anggere ana bocah ayu kok nakale ngene. Jenengan niku. Cepet karepan panjenengan menika badhe nglamar. Menika leres Gusti Putri. Menapa saestu panjenengan menika tresna kaliyan Nggih, kula? lair tumusing batin kula. Oh, kados sekali. Bos wargane kesah kula menawi kula nglampah dados garwa panjenengan. Dasar kiyainipun bagus. Bagus. Gagah tur pideksa. Gagah tur pideksa. Teh, aku dilem teh. Perkara anakku Amborawati diambung ora kowe melu-melu kok malah menang ae piye? Dipun kersane. Iki tanggung jawabmu. Apa sing tanggung jawab? Pate, ketikanan kaya ngene iki pengarupanmu kaya mau meneng ae. Putraku iki lho diambungi. Yo diwaspadakne. Eno, bacutke no. Kan gadai planet kan. Dados Tadi Dados Hadipati. ngenten nggih. Estunipun kula boten tresna kaliyan panjenengan. Pramila panglamar panjenengan boten kula tampi. Panjenengan tampi. aduh aku ora tau nyaplok bokonge bojoku kok. Anakku kok plak-kaplok. Putraku kok plak-plek. Nuwun sewu Kanjeng Hadipati. Kula kepengin pirsa kalih panjenengan. Mulya-mulyanipun tiyang sepuh menika kados pundi? Mulyane wong tuwa kuwi ora perkara dipunjung sega sing putih. Nggih. Lawuh kang nikmat miraos kuwi ora. Mulyane wong tuwa anak bangun miturut jawa tuwa kuwi mulya-mulyane kurang kaya. Anjir menika leres ramane. Nanging menika cetha. Menawi penglamar kula sampun dipun tampik kalian ingkang putra. Mila kanthi menika kula nyuwun sanget kalih panjenengan. Panjenengan kang supados nripih ingkang putra. Kang supados purun nampi penglamaripun kula. Niki benten perkawis. Bebrayan niku mboten pancatane rong perkawis. Adil lan suci. Adilipun mboten kenging dipun peksa. Suci cukulati kengresik. Lho yen kula niku meksa anak kula nampi penglamar panjenengan. Nggih menawi leres. Menawi mboten
napa mboten badhe bubar ing benjangipun sana. Dados panjenengan boten purun ngipik. Perkawis menika kula mboten saged meksa. Semanten ugi kula. Kula mboten bakal bali menawi bali kula mboten bebarengan kalih Putri Ambarwati. Menawi Ambarwati kula kuwi Menawi panjenengan kuwi bojo menegara bakal kula